Bismillahirrahmanirrahim. Lagi dan lagi satu rembukan HIS kunjungan atau mengunjungi ternak yang di Tegal kata-kata nih. Oke, Mas Yuli. Siap, Dari mana, Bos. Kak Yuli? Ya, siap, siap, siap. Lihat kambing. Dari mana ini rombongan, dari mana? Dari Ngawi, Mas. Ngawi. Ini di mana ini? Di Tegal. Tegal. Oke, kunjungan ya. Ya, siap, siap, siap. Perkambingan siap kirim di barang yang komplit khususnya Tegal gitu. Rapuhan. Oke, Mas, rame ya, lancar ya. Alhamdulillah. Oke. Pokoknya Kinara ada jamuan spesial buat para traveling. Dari mana, Mas? Mas? Ngawi, Mas. Oh, Ngawi, Ngawi. Jawa Timur. So, stok pakane alhamdulillah aman, pakai kangkung polar. Kita survei kandang, beribu-ribu. Stoknya para bos-bos peternak kambing kilonan kalau di sini. Ini apa, Mas, ya, Mas? Walah, iki sate iki. Sate. Gemuk-gemuk ya? Alhamdulillah gemuk-gemuk sate. Tuh, pakane polar, terus ampas tahu, tadi Tegal. Mas Gondrong, weh, ahline ternak cerian mari kukun iki. Iya, Mas. Tipe ben lemu apa, Mas? Dipakani apa dipiyekne apa digawane peso? Nak wis lemu, Ah, dadi sate. Dadi sate. Apa meneh arep lebaran, Mas, ya? Iya. Target pokoknya. Kambingnya piye? Josis ora? Sip, mantap. Oke. Pak Kumis Yuli. Juli apa Juni? Juli. Juli, Kak Juni. Nah, Oke. Oke, waduh, petani padi ngalih profesi iki. Wah, piye to, Mas? Kok malah ning wedhus barang iki? Ini sementara ya wedhus dulu. Nanti kalau padi sudah mulai membaik kita Loh. kembali lagi. Ki CEO bintang Cina wae kok dadi peternak wedhus Saleh profesi. ngalih profesi. Apalagi nyaman? Oh, nyaman. Ki anak muda ki. SD gak dilulusne malah lulus SMA apa kuliah iki? Lulus SMK. Lulus SMK malah SMP mesin nih, Mas, kok dadi wedhus, Mas. Hobi. Hobi ya. Sing penting kaya, Mas, ya. Iya. Alhamdulillah. Dan dokumentasinya tetep Bapak Iwan. Wis toh. Karo Bapak Iwan ki apa-apa ditandangi. Travel, pajak mobil, motor. Wis ning ndi tak terke apa urusane, apa kebutuhanmu tak layani. Oke, Bos.